Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Lagi ceritane ki mau untuk orderan bekecot bro. Bekecot mentah wi lho. Aku kan nyetok frozenan to. Maksudnya frozenan ki wis bersih, wis batetan. Lah kuwi tak deleng ning freezer box. Lah iki enek pesenan sekilo, dadi tak terno. Iki sebuk sik. Iki cuacane udan ngene iki lho. Buh, ra terang-terang, udane ra terus terang. Lah merapat ning warung. Lah kuwi lho. Iki marai flash-e gak iso lho. Anu layare kuwi lho, layare sing dhuwur kuwi gak iso dislerekno. Yo wis akhire gak iso flash-e. Kita ambil kresek dulu. Iki masih hujan tak terno, tak terjang. Demi sapa? Ya demi cuan. Kok sok. Ya, iki cek kritik-kritik jane ya jek deres tapi ya gak lah. Lah iki aku arep OTW numpak motor. Gak mungkin nek udah numpak sepeda listrik, oke? Sik, delok sik. Numpak motor, numpak iki ya toh. Oke. Centelno dhisik. Lah iki wis teko lho. Walaupun hujan tak terjang ya toh. Ning ndi wonge? Ke lho menongsane. Iki warung bolo tapi pagi, warung nasi pecel. Lokasine depan SD Kedungrejo. Nak liwat kene kirane luwe menggo. Rasa sungkan penting nggo dhuwit ya to. Ngono. 35 bosku. Ya, ngono lho, rasa mesti apa. Paine koyo. Lho, tendi. Niki lho, Mas udan tendi. Kuwi lho. Nang situ turu kok. Ya. Ini saatnya OTW lagi. Gak kena di starter. Sik. Tak terjang demi sopo, ya demi duit kok. Loh, motor yang setia menemaniku golek cepat. Nek gak iki yo motor tornado mintul. Suasanane wis ngene iki tak mongi. Mergane apa? Mergane udan. Kita belok warungnya Mbak Nineng ya iki. Oh, menggo. Ya wis iki teko nggon set. Dah. Ya mau apa jenenge? Duit sing gorengannya lho urung tak ambil. Oke. Ya, iki mau aku entuk paketan saka koncoku warung bola. Dhek kerja ning Lombok. Lah aku ki apa jenenge iya ya. Maksudnya ki pengen ngono lho. Soalnya apa? Pengen dhek ki anggere anu gawe story botol apik-apik ngono lho. Dhek kerjane tiba ning villa. Gara proyek ki lho belo ning villa. Lah akhire aku gawakno botol pokoke arep tak gawe pajangan. Lah bentuke sing unik-unik lah iki botole. Tak spilno lagi. Iki botole kok ngene iki. Iki kosong bolong mbok kira nek ada anuan isine. Lah iki mau langgek tak toto. Biasane madhep rono kuwi asine ya gonjing iki. Tapi tak ganjel iki. Lah singke. Lho. Ngono. Lah iki oleh-oleh saka wong Jaroh.
Iki sing sitoke wis dibuka mau iki lagi. Cangkrang apa jenenge? Buh. Iki apa jenenge? Gula-gula kuwi lho. Ngono. Lah. Iki mau wis selesai tak toto tapi sing iki ora sedeng bolo. Lah iki jek golek solusi, mbuh piye solusine ben ampre sedeng. Aku yo gak ngerti iki carane piye. Ya. Ya ki mau apa jenenge? Kuwi anakku tak tarimaan dulu. Aku rong belum. Sego ya wedhek ini, sego wewean. Berhubung mergone eman-eman akhirnya ya wis dideleh kulkas saloke lah terus saloke dideleh majikon. Lah iki deloken isa-isanku mombruk rong tak isai. Soale apa? Dina ki mau cumpleng bolo aku, cumpleng jan cumpleng asli cumpleng. Anu pilek ngono lho. Lah apa jenenge? Aku bingung ki arep ngevlog apa ya to. Soale piye wong cuaca ya hujan. Ngono lho. Ki mau jane anu enek wong ngedukno ayam. Apa tak vlog nerono ya? Ngono. Wong ngedukne ayam dadi pas umur 12 hari apa 15 hari ngono. Dadi ayam wis lepas dari open bro. Lepas dari open terus akhirnya sing pertama kan di atas jadi 1. Sekarang populasinya jadi 10.000 ekor ayam. Dulu pertama kali 8,5, kedua 9.000, yang ketiga 10.000. Lah, iki hari kingke mau wayahe misah lho, misah dalam artian dipisah atas bawah. Lah dadi wis gak gawe open. Majune maju blower ngono karo sedek lah. Sedek kuwi apa? Sedek kuwi AC gawean sing dibuat saka apa ya, Bro? Kayak model kerdus, tapi duduk kerdus, kayak bolong-bolong ngono, ditata dadi tembok. Mari ngono setiap berapa jam ngono sedek kuwi dikakno menggunakan mesin apa sing jenenge mesin sanyo. Jadi air mancur nelesi sing tak omong bolong-bolong mingke kaya kerdus kuwi ben amprahe iso dadi AC lho. Dadi ketika wi dikakno dingin hawane ngono. Jadi kaya AC alami ngono. Nah. Apa jenenge? Apa iki tak sepilno rono ya, Bro, tapi kok udan terus liwate iki liwat petengan lho. Ngono. Piye? Sik. Dah. Iki lor. Aku dapat pesanan gorengan ya toh. Iki mau direwangi hujan-hujan kesini. Iki penampakannya. Yang kok bar iki tak sepilno wong ngedukno ayam, oke? Ya iki ngentekno durasi sik. Dege pake. Ya, jadi kiki cuacane jek ngeriwis terus. 2 hari ki, tapi ki lumayan gak deres. Nek sing ndek bengi deres pol sampai jam 10 malam. Ngono. Iki diwalek ben ampre ra gosong. Kok sok. Bisine engko tak sepilno wong ngedukno pitik ya, Bro.
enek bapakku ning kono karo beserta tim. Karo bose yo ngewangi ning kono. Nah iki jangan ini, jangan tahu, tak mau. Nah, untuk vlog sing iki sekian dari Nineng. Engko dilanjut neh vlog ning kandang, oke. Iki see you next time. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.